pesan selanjutnya nak kaya ngenek-ngenek aniki keri saya li mikir tadi harusnya nek ngeten iku mung kula nggih spirit nggih kaya kaya mbak ngene iki ora usah dibegali sik ya kok kancan kena pacaran kena ning aja nganti kliwat wah lah mboten ayo kaya sing ngomong kuwi kok iki aku bengi iki ora rak mungsuh kowe aku Din iki ngantisipasi pripun aku ki memang ngantisipasi aku pesen ngoyong-koyong ngono kuwi mergo aku ben iya ngono lho dadi cukup aku wae lah misale ngaten lah ya wis sing sing ololo ki tak kukup rawuh kowe dhewe ngono lho Din maksudku ya lahir batin lho iki Mas Yusuf saya apresiasi kanggo jenengan aku iki ke Mas Sulis keseksine Kang Ipung kuwi ya keseksine aku ki dalang sing paling ora tau ngrasani dalang sapa-sapa nggih kuwi tenan kanca-kanca iki kudu ngewangi nggih aja nganti cah loro iki sak mobil nggih lho labet lamen napa bel aku ki tau nglakoni wis engko ngono-ngono kae dadi lali sekolah dadi sing alus-alus sing rodok Ah bener to ngendikane Mbak Tatin mah. Ora omong wae. Nadan wudute mong peksi agawe tali ning bronto. Arep manuk iso gawe manuk. Arep manuk iso gawe manuk. Manuk iso apa? Manuk iso gawe seneng kok manuk iso gawe manuk. Panja ingkang puspita harum. Asiliring Samirana mrih Om Sekar Katung Retnaning Driya Ong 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 Jendalu Pak D sih ono. Iya, uli jendalu. Nggih, alhamdulillah, Pak. Pripun kabare? Sehat. Alhamdulillah. Sakdere iki tesih sawal. Ngaturaken minal aidin wal faidin. Oh, sami-sami wong kok ya kanggo putih kula nggih pangapunten nggih. Nggih, semanten ugi kula ajeng. Saya rene saya mudho. Iya. Ha nggih. Susah ra petok ki tambah enom. Iya. Nggih. Panjang umur. Jamune kok. Nggih. Iki tambah dagelan neh iki. Pokoke anggere vitamine kuat niku. Nggih. Nggih. Sampeyan nek sehat to? Alhamdulillah, pangestunipun. Alhamdulillah. Nggih. Nggih. Nggih, wilujeng dalu Mbak Elisa niki kalih. Mbak Elisa. Wilujeng dalu. Adik cange dari Mbo. Nggih, wilujeng dalu. Sedaya warga pun dangu mboten sowan wonten daerah mriki bangun jiwa. Mugi-mugi sedaya pinaringan sehat bakas suara. Nggih. Nggih. Panjang yuswa. Amin wis sing disuwun ngoten niku. Jaya no. Baku kuwi. Nggih. Kok dedhe takeh nek ora sehat ya suwe. Lah iya. Nggih. Sing penting ki sehat. Sehat. Tur dite oke. Sehat waras, sehat to duit oke nek ora waras. Padha wae. Kudune waras sehat di duit. Lah, rasa. Oh lah nggih.
Pokoknya nek bahagia niku mesti waras. Nggih. Okay. Ya obate wong lara ki anggere bahagia mari. Nggih. Pokoke ngoten niku kuncine wong urip tentrem niku bahagia. Kok tate niki bahagia ora ya tetep lemu ya Din. Ya apa? Ha iya. Ngopo kok nyelukke aku? Aku ben dibagekke kene. Nggih. Ora dibagekke aku meneng wae. Kowe ya dibagekke mbangane dibagi-bagi. Dibagi-bagi kok tenan ya piye? Ayo, ayo. Tegese dibagi. Padake sapi. Ya ora sapi. Dagingnya dibagi-bagi ngono. Ora ngono kok sapi. Apa? Tenan aku angon terus. Lah kaya wis rege pangan. Wilih sing dalu Mbak Tati. Injih sing dalu Mas Da. Menika nderek sowan wonten dalipun Mbah Gombloh. Gombloh. Nggih, menika ulang tahun ingkang kaping 17. 17. Nggih. Luar biasa. Ya si 6 itu belas pitulas 17. Oh. Kok aku mau foto wong e wis putek petak kabeh ya rambute. Petak piye to? Petak. Lah iya. Kok petak? Masa kaya ngono pitulas? Pitulas. Heeh. Pitulas Mbak. Jenengan pinten? Lah nek aku ki agak 15. Saya siji ya. 15. Berarti umurmu seprapat le. Ya cah rong umur nek iya dari tetunggu kakek Mbah Gomblo mungkin panjang yuswa tutuk kangenipun momong anak putu wayah putu wayah panjang umur yang baru kai rezeki ini saya lancar undang Mas Yusuf Mas Yusuf rasaking turah duite ya iya ya Mbah Gomblo ini yuk Mbah Gomblo ini ya dodol gamelan mulane produksi gamelan ayo tahu tumbas yo kerep kerep aku nek karo kerep berarti gamelanmu akeh yo yo akeh gamelan sing ting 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 ngono lagi nganggo pencen ngono kuwi dolanane iki Yusuf nek ting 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 nek karo Mbah Gomblo niku wis padha karo bapakku dhewe dadi carane iki wis kerep ketemu wis kerep mawuh wis kerep nganti wis kenal kene yo wis dianggep anak dhewe ngono malah heeh wala yo kuwi aja ora usah dipikir kuwi ben dipikir Pak Gomblo dhewe kok. Ayo malam hari ini enggak bayaran enggak masalah. Tapi aku bali nggawa kempul loro. Dadi ya. Gong gedhe kuwi. Ayo. Nek kowe iki gayore wae nek gonge kowe wis keneng kok. Apa? Dicentelke kok kempul. Maksudlah sanggul iki lho. Iki ana gustine lho, ora bareng ngono lho. Syukur aku Gusti. Pak Lurah nggih rawuh. Pak Lurah. Rawuh wonten mriki, pokoke undangane Mbah Gomblok iki ra ben-ben. Walah undangane. Iya. Dadine aku iki kok Mbah iki ki rak meng ulang tahun to kok dadi ngundang sakmono kae iki ki. Sesuk nek mantu yo piye aku. Kowe kulino dek ora ulang tahun nek biyen ulangan umum dadi koncone dudahe kabeh. Nggih, Mbah Bila nek wau wonten napa nggih? Nggih, kathah sampun. Mandat po. Enten niki saking pamurutan saking derek. Oh, napa? Assalamualaikum katur Mas Da Sakru, kula saking anggota Mas Da Galovers. Korwil Temanggung, Kedawung, Slamet, Ramlan. Nyuwun bawa ngimpi ingkang nyekar di Mega kagem sederek-derek kula Mas Da Galover mugi sehat selalu transfer 1000. Sukses selalu Mas Dalang nyuwun ninggal katresnan saking kula bakule es kocok alpukat kalian durian timur Bangju kalurahan Bangun Jiwa 100 meter lor dalan ya warga Ngelebak ingkang bermukim wonten ing padukan Petung kali Asem nggih iki bakule es kocok. Es apa? Apa? Es kocok iseng kaya ngapa aku urung tahu jajal. Ambo aku ora ngerti. Piye Mbah es kocok, Mbah? Lah takon aku nek basa es kuwi. Piye es kocok iki piye? Modele. Tegese nek nang gelas. Heeh. Iki dadak dudak. Heeh. Nek nek gandeng kuwi nang plastik. Kuwi le ngudak kok dia kocok-kocok ngono kuwi. Nek plastik, nek plastike jebol. Ha iki nyeproti kowe. Piye ta? Simbai. Menika nggih wonten Mas ya saking niku. Sik kuwi amplop. Iki enten nggih, niki nggih enten. Dari warga Dusun Pulo, Gunurejo, Lendah, Kulon Progo. Wah, aduh. Mohon maaf bila waktu mentah di Dusun Pulo Mas Yusuf beserta rombongan kami wah, luar biasa kok weh, matur sembah nuwun. Minta langgam Podang Kuning. Terus niki dari Bapak Haji Saidi Fajar Surya minta lagu Podang Kuning Mbak Elisa lajeng Kembang Rawe Mbak Tatin nggih digabungke kali
request saking sederek Gunurejo kalau mau. Wah luar biasa. Iya. Iki bengi iki ya benerane iki Bambang Wijinugroho uga rawuh. Heeh, aku arep balas dendam. Aja nglalekke karo penggemar. Lha nggih. Wong iso kok ngene iki ya penggemar kabeh. Oh, lha nggih. Sedaya menika. Tanpa penggemar ada di apa ya to? Heeh, nggih. Leres iki. Mungkin kowe ya ora saru-saru. Lah ngapa aku tergantung mungsuhe kok ya. Nek mungsuhe kaya ngene iki ya aku ora iso saru. Hah? Raiso. Ayo usia. Aku ora iso kok. Makane. Iya. Ya. Halo niki Pak Bambang Wijira apa? Di Sugeng Dalu. Jam apa ta karo Pak Bambang Wiji ki ngopo ta? Aku dhisikno wilate kok teko. Jaman semono ngopo? Lah wong ming delok wayang sarungan ning pojokan. Dia timbali kon munggah, ayo kon nyumbang lagu, aku dioncet karo Mbak Tatin. Oh, isin lah. Isin lah. Kentena nek dadi dalang iki semangkian tak iki nyumbang lagu karo aku tak bantai genti aku. Ya ora kejem-kejem te. Iya, kae iki cah cilik nang anu lho dalang iki. Apa? Iso gawe cah cilik. Mau apa? Ya wis tetep. Dadi kae iki wis tekan ngono lho. Dadi aku omong apa wae iki iso le nyemauri ngono lho. Dadi kae cilik oh ya ora urus ya jebule. Kula menika nyendika dawuh pun Kanjeng Gusti Bendara Pangeran. Oh, digatekke. Ampun wonten niku. Tiru Mbah Syekh iki lho. Wah, nemen. Lurus. Lurus apa nih? Pak Ji iso lurus, Pak. Tegese ora macem-macem ngono lho. Oh, ketoke ta. Menutun. Klasik ya. Klasik-klasik. Nggih menika wonten dawuh napa? Mas Jah. Minangkane pamundutan riyen niki enten rungkat nyuwun rungkat. Sekeng Mbah Gomblo, terus Mbah Gomblo ki ngersakaken nika kembang rawe dipundhangtutaken Mbak Tatin kan Mbak Elisa saking Mbah Gomblo. Iya. Pun aturaken kagem Gusti Bendara Pangeran Haryo Yudhaningrat Bapak Amhari Kepala Sekolah SMKI Yogya, ya Bapak Haryanto dosen ISI Yogya. Nggih, mun di sendikan iki mawon, ya ajeng sing pundi riyen? Ndi sa? Podhang kune ngenten. Jarek, yang pake bawa dulu lagi sing anget-anget niku pripun? Ya ana niki podhang kuning niki wis podhang kuning. Sing kuwi kathah. Podhang kuning. Nggih. Kula napa Mbak Tatin? Nggih, kali-kali ya. Kali-kali ya. Ayo ben ya kecentok manuk ta ya. Podhang. Rasa seru-seru nek rutatin. Apa? Ndak nyelot lemu. Kok ket mau aku terus to. Lah lek ketok gedhe ya kur kowe kok. Ya kuwi lho. Apane iki lho? Eh, tegese pawakane lho. Ora. Ya kan apik sing gedhe bane ngene iki cilik. Ijo-ijo. Iya. Selera ya dhewe-dhewe. Ya kan ketok iki nek gedhe ini kan empuk ngono lho. Kok nek cilik ya lincah arep gedhebikan yo. Ya nek nganek dikekep ngono kaya balung tok ngono lho. Ha gue dijunjung ya kemblekan. Ya aja nek romantisan karo aku aja dijunjung. Lah terus glundrungke. Bener. Iya. Iki menika podhang kuning. Podhang kuning iki bawani saking sinten riyen pingsut. Pingsut cara Jepang po Indonesia aku ra iso. Bebas. Kan pingsut to. Tak wakilke. Ha iya. Iki kono kene. Kene. Ora ketok ya. Cara Indonesia. Gajah ro gajah. Beso. Gajah ro manungsa. Nang aku kowe kalah sikik. Ha iya, Mbak Elisa se. Mbak Elisa. Kok ya cilik to sa kowe iki. Nah ya ning ngene iki saiki jamane seneng sing dos sing set ngene lho. Nek ra Mas Yusuf ra mungkin seneng Romega. Nek senenge Robu Yoga. Ha. Abi lho. Tergantung jare kan relatif. Nek gustine ya milih aku. Sok tau ten. Sing ta Gusti? Oh, mantap. Jangan boten milih kula Gusti. Boten ngenen. Ngene-ngene. Menang ae. Gusti mah milih Elisa pora orang peti. Sampun Gusti, ampun Tatin. Wah, wis kebak gajih tok wis ora. Ayo, ya Mbak Elisa. Nadyan wujute mung peksi
kowe mau to. Siji-siji. Siji-siji. Ya. Aku wetalining. Dok. Heeh. Ah bener to ngendikane Mbak Tatin mah. Ora omong wae. Madan wudute mong peksi agawe tali ning bronto. Arep manuk iso gawe manuk. Arep manuk iso gawe manuk. Manuk iso apa? Manuk iso gawe seneng kok manuk iso gawe manuk. Halus manis tur merak ati. Lah kene ya iso. Polos, lugu. Coba nek Bambang Wijile anu cengkoke mesti. Oh. Lah karang kene wis ora. Wis ra ono untune jek kon gregel. Lah iya. Oh, gregele di ngangge untu palsu ra. Heh. Untu palsu mah coplok repot. Diganti untu, Boen. Untu petin. Kayak kalau do. Sing ngomong udah aku lho penontone. Nek untu ndok kowe le menek. Lah? Ha. Lah terus areng apa? Tekan dhuwur tak cepling siji untune. Rasa medun kowe. Iya. Heeh. Wes winggon kung la. Lana. Goleki. Goleki. Siborang. Siborang. Aku melu wae. Lah ya aku melu dalange kok ya. Lah iya, aku gur piye? Ora piye-piye, ya gur mbok ra ngisruh kita. Tatine agek kebak masalah kok kisruh. Apa to, Mbak? Ora ya. Ora to? Ora. Ha yo ngene iki kudu dilalekne. Slow. Harus profesional. Heeh. Pro. Pro. Profesional. Profesional. Cece dong. Iya, tak. Angeran de untu ya. Lah ya ngomong fe kok we profesional profesional. Kok profesional ya ta yo. Jenar. Ipo. Ipo bunga enga. Tiku nyanding bisa dati tombo ya monggo pun langgam we esok awan neng ora krasa luyuran anggolek sing saya mubeng-mubeng miterang gunung rasa esok awan yeay.
Kane pedang kuning iya jadi menikah wong nggih saking Pak Haji Saidi Pak Haji Saidi digabung iya yeah. Kembang rawe uga dikersake karo bendane Pak Haji Saidi ora ngono mulane kuwi to iya juk nang nggo andruk la piye to lap lep bae la ya sumuke tenanan lho sumuk biangat ya maksud aku malah ro ngelapi dhewe ket mah lah endi sing perlu dilapi sing endi tak lapane ora ngono kuwi tin endi sing teles endi ana Gusti alah Gusti ki ora apa-apa ya tenanan iki Gusti sing endi manut kowe ah ha lapane bahagia ora iso bahagia ki aku oh gampang gampang piye bahagia ke kowe semono wis ah wis no heeh ini kene muni nah kowe jejer tatin terus ya sumuk gaji e ora sapribawan gaji dipanas panas sumuk ya ya ora apa-apa harus semangat semangat kok jelas ya sing mari semangat sumuk pak gobloh semangat ayo nggih mulane niku ki wau sing kembang rawe saking Mbah Gombloh. Kembang rawe. Pak Haji Saidi, heeh. Di sentikane. Saniki napa mangke? Mas esuk-esuk mboten napa-napa. Pau pamundutan ngimpi nggih wonten. Idola Mas Dalover Mbah Mega. Nggih. Mela niku iya kembang rawe sik. Heeh, saka sing kagungan kersa iya. Sing ngrasake, sing kagungan kersa iya. Ajeng kali sinten leh minangkane pun jenengan ngene iki aku ya menang jane iya ning men karo dipilih iya sapa sing sami-sami slendro songone heeh heeh ya yo tarik ana Mbak Via men gateli lho iya la iki lho aku gumun kok ya ana tambah personil iki mbok gento siji iki kok mbok gento iki ning ndi-ndi lho iki kaya tumo iki teng tlecek aku neng kono weruh, neng kene weruh, neng kene weruh kok yo tekan kene parah. Ya iki yo terkenal kok yo wis misuwur kok yo. Jan. Kok parabane Mbak Gento iki? Gentot lut, jak ngomong wis kalah gento kok nek karo iki. Oh, ta. Kalah kamu. Jesele, ayo ge munggah. Wis iki kanca plekku aku mbien ya wis tau kenal. Aku ngenteni spot iki lho. Kanca-kanca ra bener sah jenengan wantun boten bagekne niki heh wantun boten musuh gondes nek aku gondes apa mbah heh napa kowe donek kelisa pripun gendro no aku doneke gondes to ya wedi tenan aku ini gento iki gek karo gondes ngene iki nah apa to iki ket wingi iki oh du kuwi ya gawan jaipong du sing kuwi ya via iki iya lugu lho mbak si ono ki lugu lurus lho rambok apa-apa ke aku bimbing ur meneng kok bu paten ono si ya bojoku nyetreming ya paten si
papa golek duit. Iku retok-retok. Nggih, Sugeng Dalu. Sugeng Dalu. Nggih, Sugeng Dalu, Bu. Ora tenan to. Kalah jor aku. Kalah galak. Sugeng Dalu, Bu, matane mendelik Sugeng Dalu, Bu. Nanti nek mendelik aku yo nanti kaya Sugeng Dalu, Bu. Jebulane iki sing luwih galak ana ta. Lho. Di atas langit masih ada langit. Mulane dalange yo tambah galak. Kamu kemana-mana kan diterke bojomu numpak mobil. Iki numpak motor trail. Lho. Ngertos to jenengan? Iya. Aku ki nyandi-nyandi dhewe, Bu. Nganggo keng wis dibledhekke langsung bablas. Apa sing dibledhekke? Apane sing dibledhekke? Jakete kuwi lho. Oh. Lah iki sinden keker potak ya iki. Kowe wedi, Mbok? Kok mbok sapa? Kok padake aku mbokmu apa piye? Mbak, Mbak Via. Nggih, lho. Kowe mongkon karo Elisa wae jare aku. Pripun, Mbak? Mboten pripun-pripun. Iki jenengan niku katuran nyekar. Ngertos nyekar mboten? Mboten kula ngertose nyekar sih. Ben pacu dhewe ben. Nek nyekar niku napa? Nyanyi-nyanyi, nembang. Oh nggih. Dikatur, dikaturake. Dikaturake. Katur piye? Nek bahasa iki katur ora katur, nek katur iki beda arti. Dikaturke nyong. Iki napa nek katur? Cara pamirsa. Dikaturke. Kuwi. Adele ngatur. Ayo ayo ora bareng. Enten pamundutan apa niki wau? Kowe iki sinden saka ngendi to jane? Lah napa ta? Dikenali sapa? Kan ben ngerti ngono lho pamiyarsane sik. Iki sinden saka ndi? Oh nggih. Sugeng Dalu, bapak-bapak, ibu-ibu. Jenenge sapa? Nggih, Sugeng Mojosari. Heh. Nami kula Via. Gawan Jaipong. Ngawur. Oh. Mboten, Deng. Mboten gawan Jaipong. Lah gawan apa? Gawan sapa? Gawan dalang. Oh iya. Oh, gawane dalang. Lah kok wis salahe ngono aku. Alah kowe tak peseni GoFood. Mau kurang 20.000 lho, Lek. Oh iya, iya. Iya, Di. Nggih. Saking pundi daleme? Nggih. Daleme. Los keng Patuk Gunung Kidul. Oh, Patuk. Patuk. Patuk siapa? Patuk. Mau katur-katur saiki patuk-patuk. Iya. Patuk. Mriki, mriki niteh napa? Sepeda motor. Sepeda motor. Jenis apa Tosa apa? Kok Tosa. Keng apa? Matic. GL cepek. Ya sik kenal weh dhuwur saka Astrea. Oh. Astrea aku wis tak dol wingi sih. Oh, syukur becak sewu. Kayak iki tukar tambah. Heeh. Tambah. Pendhet gagungan garwa dereng. Lah purune pripun? Sampun apa dereng? Lah jane piye tenane kok malah purune. Ya dikandani. Oh, kula. Nggih, kandhane wong Elisa iki ya rung duwe dadi. Oh, ora iso niteni iki wis duwe bojo lan ora. Iki jane sinden apa kenek to iki jare? Lah napa to? Kaya lah kok takon de bojo apa urung. Kaya kenek lho, Jogja Jogja ngono. Lah ya, Wonosari sambi pitu. Oh iya, ngono ta. Emang nek ra sambi pitu ngalang-ngalang. Ana singkatane. Ana singkatane nek metu ngalang tulang, tulang, tulang. Nek metu nglipar tupar, tupar, tupar. Nek metu njero tunjer, tunjer ngono. Ah, tunjer. Ayo ora bareng. Eh biasanya Elisa sok karaoke ora karaoke. Aku wis reti kowe senengane memblasukkanku. Jo bar blasuke ora apik. Ora. Apa sa? Yo dipinangkani. Napa niki, Mas? Kembang rawe. Oh nggih. Gene susuk 10.000 antek puno. Yo nek anu dilongi 2.500. Kembang rawe. Kembang rawe. Langsung Jaipong, Mas.
Kawan Saipong menang. Iya. Hai mulane iku. Mulane kompak. Ha iya. Le nget-ngetan iki lho le kok. Pol kimpul kowe mbiyen iki ya berjuang karo aku saiki kok aneh-aneh to, Pol. Bareng kenalane, Bos. Tau dikondangke ngrebut bojone wong bareng kimpul. Ya. Kok ya kenyataan. Iya. Iya. DPR sing direbut. Kewanen tenan kimpul. Iki agek pribadi tin bendo cerita sik. Pribadi karo sing. Halal kok hukume buka wadine wiyaga ning panggung iki. Sing demung kuwi ya ngono. Sing demung sing endi? Sing ikete warna putih kuwi. Oh, nggih. Piye-piye? Wah, kuwi ya luar biasa. Waduh, calun-calan. Ah iya. Jane ya kur sak guru. Ora sak guru ae do iso dhewe kok. Terus do menyang dhewe-dhewe. Sido arep apa ki jenenge? Nyuwun berkah pangestu Ki Bambang Wiji. Ah sida. Oh iya. Wajib. Iya. Aku arep alal bialal. Iya. Urung sawalan ya iki sisa-sisa sawal. Heeh di serampatke. Iya, kok serampat? Ora apa-apa, diserampatke. Aja disepoti metaraman wae sing alus-alus. Oh iya. Todok, todok, todok. Ayo. Ayo.
ceritane. Oh. Ayo sapa ganteme ya. Sepindah suwan kula mriki namung nderek Mang Yubagyo awit ambal warsa kagem Mbah Gombluk nggih paringono panjang yuswa. Amin. Untuk anggenipun momong putra wayah. Nggih. Dasare ya awet nom mong bojone nggih nom. Dados. Nggih. Kapan kali sengkemulo Gusti bareng rawuh. Nggih. Sajengipun kula namung kula jaga nembang ya Mas ya. Lah kok aja mung nembang. Mboten. Kula le mriki sejenis soan Mbah Gomblo. Nggih. Nggih. Apresiasi untuk Mas Yusuf. Matur sembah pun. Nggih. Tepuk tangan kangge Mas Yusuf. Niki generasi generasi sing patut ditulodo. Tegesipun apa? Kabudayane dhewe niku teng manca wis pirang-pirang sing do sinau ya wis akeh. Ngopo kok cah nom-nom kok ora do? Gregu mreget. Nah. Salah setunggalipun Dik Yusuf menika kinarya tulodo. Mula upamane laris pesen pesenku ya, Dik. Nggih. Pesenku kagem panjenengan siji jaga kesehatan. Nggih. Jaga kesehatan itu penting. Soale aku nonton jadwal sampean akeh banget. Siji jaga kesehatan, sing ping pindho gandeng slirane sih sekolah. Nggih. Aja nganti pedhot ning sekolah. Nggih. Itu penting karena apa? Seorang dalang nek pendidikane dhuwur, IQ-nya akan semakin tinggi. Nggih. Ngeten lho. Dadi mengko jenengan ya iso, iso arep cara kepiye wae anggere penggalihe pikirane cerdas, apapun akan menjadi bagus. Nggih. Itu jelas. Nggih. Nggih. Pesan selanjutnya nak kaya ngene-ngene aniki keri sik mikir dadi. Nek ngoten niku ming kula nggih sepilih. Nggih, kaya kaya mbak ngene iki ora usah dibengali sik. Ya kok kancan kena, pacaran kena ning aja nganti kliwat. Wah, lah mboten. Ayo kaya sing ngomong kuwi ho. Ki aku bengi iki ora rak mungsuh kowe aku, Din. Iki ngantisipasi. Aku memang antisipasi. Aku pesen ngoyong-koyong ngono kuwi mergo aku ben iya ngono lho dadi. Cukup aku wae lah misale ngaten. Lah ya wis sing sing ololo iki tak kukup rawuhe dhewe ngono lho dadi maksudku. Ya alhamdulillah nek ngaku kuwi. Dalang isih enom isih SMP sudah punya bakat yang bagus laris ki apa ora istimewa? Istimewa. Sing tuwek-tuwek gerangan lumayan setahun bisa nih ya enek. Wah, mboten, nyatane ya. Mula saya lahir batin lho iki Mas Yusuf, saya apresiasi kanggo jenengan. Aku iki ke Mas Sulis kesaksine Kang Ipung kuwi ya kesaksine. Aku iki dalang sing paling ora tau ngrasani dalang sapa-sapa. Nggih. Kuwi tenan. Apa kok guyu iki? Ora melu-melu sawu iki. Iki ki rembug keluarga kok. Nek aku sing dirasani kerep lho estu nggih, Dik Yusuf. Monggo panjenengan ya sing lanang karo wedok seneng-senengan saya sak panggung iki. Iki ya ora mung kewajibane jenengan cah loro iki, sekolah iku durung rampung iki, kanca-kanca iku kudu ngewangi. Nggih. Aja nganti cah loro iki sak mobil. Nggih. Lho, lapit lamen napa? Bel, aku ki tau nglakoni. Wis engko ngono-ngono kae dadi lali sekolah, dadi lali. Sejarah ya. Sejarah ditularke no. Marang. Ah, ra ngono. Sak mobil Mbah Siono iki. Wah, sok ampir-ampiran biyen. Sta wis ora perlu tak jelaske sing jenenge lanang karo wedok dadi siji wis monggo. Sak mobil nek turu kabeh ra apa-apa aman. Piye? Ana sing tangi. Nek kepiye? Sak mobil nek turu kabeh aman. Turu wong aku turu malah ngelindur tekan dindi. Sebagai contoh, nak jenengan engko lulus sekolahe, syukur iso tekan kuliah, syukur iki Mbak Elisa. Nggih. Ini salah satu contoh. Nah, jane lelucu ki ra pati ya jane. Heeh. Nembange iki ya ming biasa-biasa wae. Apa to sing marahi iki? Aku ya bingung kok. Aku dhewe ki ya bingung lho, aku ya bingung. Ah iya, kira-kira apa sing marahi ya? Ya karo pamirsa iki ra iya iso niteni. Dagelan kan ora aku to. Lah piye to, Mbak? Kan iki aku ngangsu krawuh podo dalang karo rembuke iki mlipir-mlipir. Lah iya, aku ngerti. Lah aku iki nek ora aku adine ya arep dimbat ya Pak. Wah. Oh, ngono. Oh, hiper kowe. Lah kok kaya ngono kelakuanmu. Hiper apa melu-melu iki? Lah kuwi ngaku kok. Aku ki jane tenan, aku duwe adine ae sumpek adine aku. Apa lho? Lah aku ki diwori ku ya su. Lah wong aku ki tau dadi dalang nang kono ya dimata-matake dindas-ndaske kok aku ki. Ra apa-apa nek jenenge. Karo sedulur. Gocek panggung ki bebas. Nek sedulur-sedulur nek nang panggung ya bebas ngono kuwi lho. Bebas ngono kan.
bebas-bebas dengkule kuwi nang panggung sono sing diterusake. Mau ini main gojek dati temenanan saya penting ijik kelingan utangku ijik ta akhirnya lagi utang isane mirang-mirang ke yuk kena ya galang utang sinden ya ya rapopo ya agilaris sing jenenge sedulur kuwi kudu kuyup brukun sing disambati sapa riyane sedulur ya nek kudune iki nom yo nek susah ya kur kowe ra nek tatin ki apian bloboh ya ngono kuwi ning ya ming kuwi kalau omong soki cangkeme elek dadi lha nek kowe wis kelakuan wadi keluarga ki diumbar ngene iki wis biasa lah ning aku ya ora apa-apa wong aku carane di izin kok aku lek duwe-duwe iki mergo cangkeme elek kuwi dadi nek ora elek ora duwe duwe nah ning ya iya asline ya iya wong aku seneng ki mergo cangkeme elek melu seneng agak grisi ya moh pesan berikutnya kakek Mas Yusuf nggih dadi seorang sing iso gondang nggih memang narap dadi wong terkenal kuwi angel Mas godane oke godane oke arep dadi wong sing pinunjul kuwi angel. Niku luwih angel meneh Linjogo. Nggih. Linjogo nggih. Dadi tetep andhap asor lembah manah, unggah-ungguh tetep diagem nggih. Nggih. Dadi monggo, seorang dalang memang nak nong soro blencong ya wis harus memperlihatkan apa ya kemampuannya, wibawane, tapi nak nonggun serabung umum monggo. Terus jenengan karo kanca-kanca iki ki lho sing ngiwangi melek pirang-pirang dina iki ya dupeni sing tenanan sing lahir batin anggap ben sedulur. Terus iki mbak-mbak waranggono iki ya ya diupeni. Ning maksude diupeni iku ora njuk terus. Oh mboten ngono. Aja kaya Mbah Siyono. Dupeni goreng omah. Dupeni go Bali. Mas dupeni aku. Aku ora tau ngayani kok. Tadi mong-mongan kuwe. Nggih. Ngaten nggih Mas Yusuf. Monggo dijogo saestu kesehatane. Prestasi Anda sangat bagus. Dijogo paling angel njogo. Nak upamane ajeng dadi wong kondang itu ya sithik mbok sithik waton ada kecerdasan, kemauan dikandani prihatin gampang tekani dhuwur ning le angel njogo nggih. Mas Yusuf nggih. Langsung sing kira-kira. Ya. Keparang pinarak gubu kula namung caket. Oh nggih. Ukurane blangkon piro, Mas? Kula anu badhe 40. Ora, ukurane piro? 55. 55. Waduh padha e. Rasa sida mampir wae. Karepe engko nek lodrok ngono jur ora. Aku lodrok. Kae sing ngedrame ngdridike ora jamak e. Nggih, ngaten mawon kula tak mboten nembang. Wong teng mriki ibu kula Waranggono kathah. Kathah nggih wonten 29. Iki bintang tamu loro teng Cernu Ipin Upin karo apa nama? Jarjit Patke iki arep ngopo? Munyuk ngono wae. Tin, sedulurmu Tin. Piye ta? Ngaten nggih. Mas Yusuf tetep semangat. Nggih. Tetep berkreasi monggo terus aja lali. Nggih. Sak nduri langit isi ono langit. Wah, mesti estu nih. Jadi penjenengan kudu tetep harus ngangsu kawruh sama senior-senior dalang sing penjenengan percaya. Soalnya nek ora percaya iku ora mlebu. Nggih. Ngoten lho, nek ora percaya iku ora mandi. Wis ora mandi. Nggih to. Apa-apa kuwi nek percaya wis mesti. Kaya percaya karo sing gawe urip. Nggih. Wis nenuwun ya mesti di sembadani. Lah nek ora percaya jajal sampean teko ngadeg disunduk dom. Jenggirat nesu-nesu ora. Ora. Ning nak percaya sampean lara didok nanggon dokter disuntik ya meneng wae mau kon bayar. Mergo yakin percaya. Nah, nggih, ngeten iki mawon pesen kula pokoke sing ati-ati dhewe mawon kanca-kanca sing sabar karang momong dalang bocah iki ya ya gampang-gampang angel. Wis pokoke kudu sabar. Sing smart nggih. Matur nuwun kagem penonton sedaya sembah nuwun. Ora mergo dalange, dalange yo apik, sing nonton yo apik, mugi-mugi budaya tetep lestari, tetep ngrembaka, para pamriksa sedaya tetep tresna kalian budaya kusipun wayang kulit. Matur sembah nuwun, njeng dalu salam rahayu sedaya kemawon. Nggih, matur sembah nuwun. Wah luar biasa pituture iki. Bambang Wijinugroho, wajo. Nek omongan cen apik. Ayo sing penting kan teorine to, perkara praktek iki tergantung yang menjalani. Ya dalang kok ya nek omong. Wes ben tipek kakangku e, liyane aja. Ayo. Kok ngeli pencon. Iya. Ya iya nek sak keluarga nek buka-bukaan dadi gayeng ya. Padha eleke terus. Pi urung buka ndekku lho. Heh? Urung buka ndekku. Ambuh kok ora. Aku ora seneng buka rahasiane wong. Buka rahasia apa to? Ngudu buka rahasia ya.
Wes aku juga katamu aja tak harap. Niki disendikane nyuwun sambung wanci dalu ingkang nyekar Mbak Mega saking Uminya Afia Cirebon mugi barokah sedaya. Amin. Ya, ugi nyuwun pepeling saking Bapak Suratno Bekasi transfer 150.000. Oh ya. Heeh. Dipinangkane sendikane. Sing pundi? Mbak Mega ta? Heeh. Sambung wanci dalu. Iya. Monggo Mbak Mega. Sumereng Sepati. Sepati cah. Sepati kanca-kanca. Oh iya. Spesial no. Spesial. Men gelem. Nganggo cabu siji wae. Saderengipun ngaturaken wilujeng dalu. Nggo sapa? Agem warga masyarakat. Oh iya. Bibis mbangun jiwa kasihan Bantul. Ya halus ya dadi pilihan ki ya halus. Ya beda karo sing mau ta, sing via mau ta. Nek iki wis ana dapukane dhewe-dhewe Mbak Elisa. Dadi iki ana sing guard, ana sing sembodro. Nek cara iki mok condro kaya apa? Nek iki nek mbok condro kaya apa? Iki ya kaya terus terang wae. Strawberry. Oh, strawberry. Iso. Legi ta, kadang ya kecut. Ya wis jero ngono wae genah legi. Terus kulite genah cerah. Iya. Ngenyek nek iki. Ora ngenyek wong tenan. Sing iki wis bareng nyanyi yuk mangan. Lah ya le GoFood mau lho jare selak kepet. Ya ora apa-apa wae ya. Rapa Pavia, oh, silahkan monggo didahar sih. Gak roti dawane semono. Karo dedeke wonge wis dawa rotine. Niku kebab, Mbah. Lapor aku loten. Iya. Modern sih panganan gondes. Lapar iki harus jaga kesehatan. Nek ngelih yo madang, dicepaki. Segone cetheng. Lawe anu kukusan. Kuwi mangan keramik apa? Tenar rompal mangan keramik. Ning Mbak Mega ngaturan tembang menapa? Sambung wanci dalu. Oh nggih. Dibawani komplit napa? Heeh, dibawani duet karo Mbak Elisa. Suwun endi kok rano? Oh, lha wong kuwi kok senengane disegruti kok. Segruti. Sapa sing nyebruti? Kuwi dalange kuwi. Iya. Apa? Bang sesuk meneng iki arep dienggo pentas ki aja dijabut sik to. Apa to? Suweng. Lah aku ora nggo apa? Lah nang ndi suwenge sing biyen tok nggo kae? Lah aku ora tau nganggo mamayang nganggo suweng ya karepe. Pensiun ngono wis. Suwenge diteteli. Waduh tok nggo tombok apa piye? Tok nggo tombok ya ora lah. Kok madi brindili karo. Suwenge tak dol karang ya 15an gram ya dadi ya muni. Lumayan. Terus-terus no. Ya menika kalian Mbak Elisa saya duduk dulu ya. Ayo. Apa? Yo kowe genten nyambut gawe. Yo kesel kok yo. Arep tandukan po. Ayo karo Mbak Elisa. Oh iya. Bapakne. Senatian to. Tan ke bumi. Bocah si jenis ini ciri khas kita nyumi yang metune kok uki okay. Kaya trike jadi mic ini nyuara ini kaya mic ini harus dimplok jadi suaranya bisa ngomong wajah ini nyontor orang nyontor orang kok ya yang ngemat-ngemat ke bagian lambe kok ya ayo sing muni yang gun kono kuwi ya ya nek nembang gun lambe kok ya usah oh iya iya oh iya kan liat pon delok kelek Prasetyanku tan kinggang sa ritmo oh gregele ya mahuk iya mak gregel ngono aja
Iya pinter nek kon gawe gregel iki, Mbah. Iya. Ngelendi. Wis mengo. Ya kek dikake. Lani Mas Kang gemesake tembung to iya mring kakangmu baleni ning oh ning kakku ning kakangmu kartu keluarga tan lilo mesti apa iki manut kemawon waya saka kowe wae waya sing gedhe pangepuramu kang mas babut jago Mbah Seono pun anu kesel jumeneng. Oh iya. Ben nguncuk-nguncuk rumiyen. Kesel e, Mas. Heeh, men nglemeske sik. Arep nguyuh aja nguyuh, Mbah, engko. Ah wis metu wis. Nek nguyuh metu. Kang Mas kang merati sakit. Yeah.
iso ati-ati karo HP yo. Lah pripun? Yo iki lho critane iki, lagune iki kan semua bermula dari HP. HP. Nah, sesuk ganti HP cetuk wae, aja nganggo Android. Ngono. Yo, oh, iki cerita iki mengisahkan napa to, Mbak? Ayo bermula kok chatting to. Terus halo. Hai. Cewek ngono padha ono bales dan seterusnya padahal wis duwe garwa ngono. Oh, ngono kuwi. Kaya contone sapa, Mbak? Hah? Contone. Sapa ya? Ora gelem ngarane aku. Ora ngerti. Iya. Rasa ngandani sa kowe iki urung tau kok ngandani. Nek maknane isi lagune ngono. Mana? Isi lagu. Iya. Ayo. Mendah boyo entas itu urip lan ngandiko mesti bakal mayang jur lahir putri sulit sampun menika pun pinangkani pun katur pun dipinangkani ya apik suarane ngadeg tin ora tenguk wae sumeneng iki arek ngaturke apa meneh kira-kira Mbak Tatin sing kepenak-kepenak lagune iya dinggo ngopi ngopo dinggo lingkungan kepyur ya tin Nggih wau wonten pamandutan napa niku jenenge Gubuk Asmara. Oh nggih, ajeng teng Gubuk. Mbok pilih panjenengan. Oh mboten nek. Kersake. Kula teng omah mawon. Oh nggih, kula nggih teng omah mawon. Lah nggih. Gubuk Asmara menika Mbah Gombloh. Oh nggih. Oh Mbah Gombloh malih. Heeh. Wah pancen ya. Biasane Mbah Gombloh nyawer kok ora nyawer, Mbah. Hah? Hah? Wes go nanggap ya. Lah iya. Entek-entekan. Mongko iki mau jumah lagi ya. Terus ngapa? Kok mah bengine pahit. Malah pahit. Kok kudune legi ya? Lah saya legi. Nggih nek Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Langsung diseragenke wae. Nggih monggo manut. Monggo Mas Kipul. Oh,
pun sketsa. Tangane ngene-ngene asu. Ngopo? Oh, nek sketsa. Nganu irama kok ya. Iya. Benjang nanggap nggih Gusti. Nggih. Wah, ditimbali wis seneng kok nanggap. Ya kan ya lumayan berbagi rezeki. Beda ditanggap Gusti harus ditimbali Gusti iki beda. Oh iya. Oh, piye, Jak? Piye? Ma piye? Ditanggap apa ditimbali? Ditimbali. Gusti sapa? Gusti Yudha to ya. Oh iya. Oh, Gusti Yudha kok, Mas? Oh, deg-deg iki. Gotin. Nar dhisik di sia. Ora wong sing lelaranen wae okeh kok. Kok jur ngono ora kena. Eh, ngopo? Wah, kae penggemarmu kalau saya Boko Harjo. Tatatang. Si Moban RT-ne Randi Wilayah. Aku arep nembang itu. Ya. Tatatang sae. Gue ini marai wutah malah dipargoi terus. Maik kok gue kok. Ya aku ngerti toh keremenan ini yang kebiye. Iya. Lah untung aku madep rono, nek madep rono. Soda kok gundulmu nih. Padak ke soda kok. Soda kok ya beda rakui kok ya. Iya, apa Mas Iso? Ayo bangsa beras sembako. Oh ngono. Nek soda kok kuwi? Ya beda ranae udu soda kok. Udu ta? Udu. Terus kata lainnya apa? Andum. Ya rasa melipir-melipir. Lanjut ya. Yo, entekke. Catet nang sae. Ning ati. Terus pun,
iki sing ana pira ngono sing rung dipinangane. Haah, dipinangane mengko nek gara-gara. Iya. Oh, nek pinangane pamundutan. Iya. Nyendikane. Iya. Ana beberapa sing urung dipinangkani, Bu ya. Ngimpi ana, Bu ya. Ana Dik Mega karo Mbak Anggi ben dipinangkani berdua, Bu ya. Tadi ki men ora terlalu terbebani. Oh iya. Nek hasil aku sing wae. Ayo ora kena hasil ki yo engko bersama, ki engko masuk kas ya, sebagian yo didum ya. Kudu ngono kowe. Oh iya. Mulane to. Iya, angge. Iya. Ana Dik Mega karo Mbak Anggi di tak sepotane buka celuk. Caping gunung. Iya. Dedek dedek gamas. Ayo ngancan. Ngangsek pisuane. Sugeng Enjang. Sugeng Enjang Mbak Anggi. Oh nggih, Dik Mega Sugeng Enjang ugi. Mbak Anggi niki wau. Wau. Ora aku ndisiki kowe kuwi. Oh ngono ta. Nggih. Kowe ngopo pula? Heeh. Arep minangkani apa? Ngimpi to rene wau. Lek oh ya ngimpi. Ayo gek do bobo. Niki lak langgame to mboten ngimpi lek turu ngoten nak. Ora. Heeh. Langsung wae ya oleh sadi bawani. Iya. Duet berdua, Mbok ya. Ben komplit. Ya, monggo lamat, Bos. Tu. Mboten niku nggih. Kok meng ngarep kadung Tresno wae. Aku ki dadung terus kadung anu. Iya. Mangga. Seripit. Ini hane raka simpit. Gendis Terima kasih.
penak apa nih iki lho tembange iki lho. Oh iya penak nggo iya mangga. Iya. Sari. Yo. Oh. Nuwun Mbak Enggi kalian Mbak Mega boya mulane kuwi iki oke sing urung dipinangkani iya oke ana siji ana telu ya telu kok oke telu ki oke duwite boya mulane kuwi iki gandeng men ora dadi utang boya iki ana apa peling boya ben dipinangkani sapa ya men dipinangkani karo sindane ansar laras sing telu mesti kudu dadi siji. Oh iya. Ora iso pisah. Sapa? Ana Mbak Saras, ana Mbak Niken ya. Karo Mbak Yoga iki wis jadi satu kesatuan. Ayo. Iki sebuah apa dampak positif lho, Reng. Lah. Dhisik dhewe olahraga yoga se. Oh iya. Mbak Yoga iki minangka pralambang olahraga yoga. Terus Mbak Niken iki minangka wis ngerti dhewe rasa tak jelasno. Mbak bar kuwi lagi entuk sing jenenge saras, sehat awake. Ha iya. Dadi nek iso nglakoni loro kuwi mau mesti sehat awake. Ha iya. Sing siji bonus bayang. Mulane kuwi. Ya ya Mbak anu sapa bertiga? Iya. Jemeneng. Minangkani pepeling. Oh iya. Wong telu ae, wong telu ae ra masalah. Iya. Selaret neruske lakon. Aku ya selarek ngisi. Iya. Sepat. Siang, astagfirullahaladzim. Oleh oseh, sugeng enjing, selak kesusu ngapa? Selamat pagi juga. Oke, ini campur sari ini. Ayo. Sugeng siang. Ayo. Pemripatmu padeng. Belereng. Belereng guys. Belereng guys. Oke, ini wonten dawu. Wonten. Kenapa? Kok ngono ini ngomong? Pepeling iki wae ya wis pripun kabare suwe ra kepethuk. Kabare sik pundi? Jenengane iku lho. Oh nggih, sehat. Alhamdulillah. Mak cles. Iki dolane para pembalung karo penjaipong karo eling pol kuwi sing go gawan dhewe. Pemersatu bangsa jare. Pemersatu bangsa. Lah iya. Monggo. Mas Kempol ayo. Mas Sandio ini orang fokus kan? Mbak disemangatin. Yeah.
sedaya ampun pinangkane insyaallah. Iya wis. Heeh iki ayo terus kelakon ayo. Iya saurunge terus kelakon ya ndonga sik. Iya iki mau ora ana sesi doa pas nimbukan. Iya mergo wektu. Heeh. Saiki gara-gara ya khususan laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga waluhi para pemundang dalang sak nusmantra waluhi Ki Sena Nugroho Al-Fatihah. Amin matur nuwun. Ya iki aku sesuk ujian. Ya sok Senin. Heeh sok Senin. Monggo sesuk mayang iki tanggal 7 isih mayang. Ayo ora masalah, ora masalah. Pokoke kudu jaga stamina. Ya kah. Kae ayo ngetutke bapak. Ayo le. Ya derake heeh wis sowan ning kereng kedempel. Ayo. Padhe sik. Iya.